Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYP wis melu ngrungokke. Wonogiri fotomu isih tak simpen, nggo ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu raketang sedelok ning ngimpi ya wis rapopo. Ciledug luar biasa Mas Rudi, sehat-sehat ya di Ciledug. Nganti tekan saiki kowe neng ngendi aku mbah ra ngerti. Kowe neng kono ya mbah karo sapa, aku neng kene jaga ati mung kanggo kowe. Jakarta JKT48 koyong ini ora bakal biyen tak tinggalke. Oh my is hamba kowe salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Yen se ono wektu ketemu pisan wae tak sikap awakmu. Ngomong aku lunga apa kudu bertahan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Tinggalkan tresnan belum bisa, kakak mohon maaf ya. Jangan sepakat. Oh my spesial sikap. Ibu tetap layar saja ya teman-teman, jangan nyepak. Asik. Nganti tekan saiki Karina, kowe neng ngendi aku mbah ra ngerti. Pondok betul kowe neng kono ya mbah karo sapa, aku neng kene jaga ati mung kanggo kowe. Yang ngerti larane koyo ngene ora bakal biyen tak tinggalke. Gua terima kasih gua. Hamba kowe salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Tangku sambayang yen se ono waktu nggo ketemu pisan wae tak sikap awakmu. Ngomong aku lunga apa kudu bertahan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan.